ngono wae rasa wis bengi. Mandane seberapa ya, Pak? Ora apa-apa. Mandar ngisuk ora apa-apa. Wong endi? Wong Majenang. Oh, Cilacap. Satria Madangkara Jodipati. Madangkara iki Brahma Adian Serat Jiwa. Wah, kowe iki hafal to, aku mbiyen seneng banget ya. Nganti kamarku tak tempeli Brahma. Wah, ayo sangat. Isih kelingan jaman lekak ra enak. Adine Brahma kuwi mentile kuwi. Heeh. Mantili kuwi. Bojone Brahma kuwi Hanum. Wah, bener kowe jan kowe pecinta. Wah, aku anggere jam 10 awan kan nang omah nyetel radio. Ya mbiyen yo parang top tenan ya. Wah iya. Ayo engko bahan. Nyata lamun Satriyan Jodi Pati dong ngrasa prakosa kok pragoto wis mau prakosa kakung wah sing kaya apik tenan iki mah ora sengaja kon baleni ra iso kok ngerti kowe ya godhok wae. Wah, iki entek nek kulino mlecet-mlecetke malah kepleset dhewe aku. Godhek wak simbar jajah ya ning dodo. Dada iki dadi jajah. Oh, cara Banyumas. Berarti nek Anda dadi anja. Ora. Ya tetep wae. Anja. Yen ngandika gereng pindah gundul guntur. Tak kira nek greng-greng klebon gundul. Ora. Guntur gundul. Wah, percaya siramu wis cerewet bae kok. Pindah aja tak pikir aja paling nyong iki nek omong bukan yang melu-melu gundul kok nyanyi guntur ja gundul dasar satria prawira di meja dasar wah cengkoil satria prawira siar Rama eling kula eling ayo sindan liyane gerong gayangke digumyake iki bakule wedi iki kon gerongke Wes sindan kok dunake bakule wedi ora. Ha iki nek ora nyendan golek wedi iki. Ya wis ben ta. Yo, monggo.
gunungane Senapati nano neno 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 ora tekan ngisor ya depa-depek wong seneng tenisi jenang keras bubune katukaran jenang beras bubune neno turun
Itu 5. Hoya hoya. Gayeng ta nek Banyumasan ki. Jan kaya wong ngunggahke gendheng. Heeh.